Bathara Brahma dewaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Ya apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna. Muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Bromo iki yaene kok ngobong uwuh nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Jagat awase saning Bathara Wayah Purwa jagat ilah taala. Ora pangling iki kaya majaku ngrandu Gumbala. Antasena ingkang sowan ana ing Prajing Ndarawati, nggir bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha rajo sak praptamu nggir. Pangestune Pak Di slamet tekan aku Pak Di. Aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di. Iya ya, tak tampa. Pangestune awakmu Ndarawati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Antasena Bathara Raja sak praptamu. Pak Di Mandura. Yo. Kok lenggane Ndarawati? Lho, apa ora entuk iki ngene adiku kok kowe iki piye to? Oh iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Wilujeng sowanku Pak Di, aku ngaturke sembahku katur. Yo, tak tampa. Wah, kowe kok kaya katon mencorong men to iki. Ya Antasena gawean kene kok Pak Di. Oh, mulane kok kaya mencirit. Dereng ning mripat. Ya rasa disawang. Nggir katulan Karaharjan rawuhipun. Paman Setyaki slamet tekan aku, aku ngaturke bekti katur ya Paman. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Nggih, katuran Karaharjan rawuhipun anggir Antasena. Pakdhe Udawa slamet tekan aku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe. Dangu mboten rawuh wonten Widara Kandhang, nggih. Kewajiban kasatriyan akeh, Pakdhe. Ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ning Widara Kandhang. Duwe apa? Wonten geblek. Kowe lah seneng aku kowe inggih sampun radi mambu. Yen aku Dupatih tak jotos lho isane. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekan aku Kang. Aku ngaturke begitu katur ya Kang. Tak tampa pangestu kok tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena, piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Prajing Ndarawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakdhe Kresna Siwa Ndarawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh. Angga loro janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakdhe ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Oh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbo Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake ning ngendi. Andadekake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku iki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golek ku nendi lek arep takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Soko Lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Soko Lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Soko Lima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Soko Lima. Ora ning Soko Lima? Ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pakdhe Kresna. Nyut.
sing maknyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki maknyut kelingan Pak Dikresna. Pak Dikresna ki titi sing sanggiwang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak Dikresna kuwi diarani Sosro Sumena tegese kang paningal sewu. Pak Dik kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak Dik ora preso. Lah saiki tekaku ana ing papan kene, aku arep nyuwun preso karo Pak Dik. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake bal kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwanan kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek upama bapakke ora ana, bapak iki agamane apa to, Pakde? Lah kowe iki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak iki ya ora tau salat, ya ora tau. Nek aku ki bingung bapak iki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna, nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Ini nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduhke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduhke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakde ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Dhe Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura arep mbelani karo Pak Dhe Kresna. Aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senadyan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya? Uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sak dereke winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah dadi pinter kaya ngapa? Pinter njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa. Bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal. Ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan wae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku saguh nuduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu saguh madangke kahanan Ndorowati. Gusik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndorowati iki kok diganti sekringe sik? Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sing padang
Durwati katon tentrem, Durwati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tontonan nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Durwati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Durwati, bapakmu tak goleki. Tak dudui nanti durunge bapakmu. Ayo, pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggrahi tamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Indrawati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagatri sangka pirangu. Rinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Ing ong canda di lu ngerti ngerti apa sing dadi sebabe Durwati eneng dayo dayo yang butuhke pusaka negara Durwati arenggo tombo negarane li ketaman pegebluk cocok apa ora aku ora wani matur ora sawedi ora sawedi jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna bareng tak gagapi aku manteng pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti Ngakarya Jagat aku entuk pituduh neng kene neng dayo nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebut ki dayo aku ora nyebut jeneng aku ora nyebut inisial inisial iki apa ini dan itu sama-sama sial tegese aku ora nyebut ki jeneng ning aku nggagapi ning kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku mangkep kari manut? Pakde dawuh aku nyendikani. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Karepe dhewe panusman ing jajalanan sekertane bawane iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding sekar cangkok Wijayamulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki. Supaya kowe nyendhu kalaupun gagang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa dibalang liring wae aku krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Durwati sing gawe peteng ati nang Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangmu werda, Nata Durwati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning projeng mandur ngene ketaman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura. Ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Loh. Metu piye? Lah pirang nomoran. Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegale. Mbangane ora. Aku iki nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pakde piye?
kowe madangke penggali Pak Demu Ndorowati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndorowati kersane piye sing melayu kae oyaken aku tak weruh kaya ngopo jatine ya nyuwun pangestu ning sampean aja ngapusi lho nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura sampean kudu ngaturke nanti bapak iya Antasena wis lenggah payu go bandek oyake Yaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Kok Prabu menika menawi rembagan ngenang Kirantasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk gagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas awas kita kados dene Anggir Antasena pengen to iya saestu lah kowe iki dudu Antasena kowe ya dudu Kresna kowe kuwi Setyaki Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake okol dudu kok akal mula Antasena kae kuwi wong komplit ya digdaya batine ya lantip lah yen kowe kuwi kurang komplit kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin lah menika ing kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning yo batin kula menika awas kudu nglakoni nun kudu nglakoni kelambai nopo lho prihatin wong prihatin ki ngasah batin wong tapa brata ki ngasah batin mula batine lantip saga sago saga tenan saestu ora usah mangan apa-apa poso iya saga pinten-pinten yen arep lantip panggraitane ya saora-orane maling sithik ya 40 dina saga kowe wong betah ngelih kok. Ih, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedhakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, ya. Tangane sedhakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Saga ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Iye saga. Sago? Saga. Setahun, setahun saga. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Mrawut kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi kudu peteng dedet. Saga menika kula kulino. Sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika, menika, menika. Menika ing kedah kula pitang mengambal-ambal.
Piye, abot apa nglakoni? Nggih. Lah ing Koko Prabu rumiyin rupi ing kelambai kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah. Lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat kampur weng dat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepiro wis wasis, wis awas paningale ku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah, nanging kabeh mau saka kodrating Wang Maha Nasa. Saka paringing Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kawaskitan kang kaya mangkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mboten, Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe ming lakoni kewajibane ingin disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlarane jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keliwiane wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono, kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Maha Nasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal. Matur sembah nuwun kula Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Iya, Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih, kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng Paduka. Ora usah melu-melu men dirampungi anak kula nang Ramduku Mbala. Nuwun ngestaken dhawuh. Kubarno kang padha sebengsun kundur ngedaton kawula nuwun nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Sebebiar katalika wau. Nalika semanten kaya wis purna gatining pananggilan. Sanata ing Durawati arsa kundur ngedaton jeluk saking dampar kene lho kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing poromban jadi manggung ketanggung Joko Palorara. Ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata katingal gumebiar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
Kripala Dewa Narpati Dewi Nares Dewi Nares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro Marang Dyabanon Kalangkung Tresnaniro Marang Dyabanon Cinawi Walah dalan kuku karepe dhewe. Manus maning jajalanat Antasena laku dadi wani cubriya karo Baladewa. Jinengga aku ingkang gawe peteng jagat Nurwati. Disembo aku ingkang gawe kisra kanan Kula Nurwati. Wah, Nger, Antasena, sawangen aku sapa? Aku ki wakmu Mandura. Lah kok kowe drangap-drangap sapenake dhewe kena tak andani apa ora Antasena? Tuti lamun gatututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya runanggana magawya gelarira wang wang Antasena Padhe Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mrono gawe wangsul ana pitakon kuwi bertitis. Mesthi tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mung kari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing mrapto ana negara Ndarawati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pakde, jejere Pakde ning negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndarawati. Wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walah. Tegese jejermu minangka ning Ndarawati iki lenggahe dadi apa? Lho, aku dayo. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek dayo ning negara Ndarawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pakde gawe bingung penggaling Siwa Ndarawati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma alasanmu tok nggo tamba negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane nama Temah Jati jadi Temah Mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggalih Pakde Kresna bingung. Penggalih Pakde Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik nyilih kadange Werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon ngrambengi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora ya mujab adiku dhewe, Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil ning ora sang dadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkara ning Yai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pakde tindak mau aku wis dipasrahi karo Pakde Ndarawati. Antasena wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggali wakmu Mandura. Mula nek Pakde arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ming daya ning negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balekke daya? Ora ana jamak lu paling daya kok mangsuli daya? Nek aku ora entuk Purbawasisa ning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisa ning Kresna
aku pokoknya wani karo Pak D balik ke Pak D aja nanti ketemu karo Siwa Ireng wis ngono wae saiki niatmu piye lho lha kok dadi kuwi nanti niatku piye aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna nek aku ora entuk yen ngono kowe wani karo Pak D-mu wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa aku karo wong tuwa ya wani apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani gegaranku mung siji aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi aja kok jamak lumrahing kita swanta dewa mudun wae nek Antasena bener dasarku bener aku ora bakal wedi karo sapa-sapa lho piye yang ngono kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apa munun sewu lho nek aku kepesoan muni karo Pak Dhe mergo aku entuk purbawasisaning Siwa Kresna ing Durwati ora mung gasung arepe Baladewa pengen nyoba kadidayane Pak Dhe-mu ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang yen taker kasekten karo Pak Dhe Mandura wah ora gandang dene aku tak ladeni Pak Dhe ning nuwun sewu lho Dhe musuh karo padhemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe cepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo manungsa. Apa meneh kowe manungsa? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dhe aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean kok kewirangan. Sampeyan isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning mati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampeyan sing dawuh, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayang. Nyuwun pangapura, Pak Dhe. Tak nganggo nggon aku dhewe, rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jotosen Baladewa nuwun sewu sampeyan sing ngakon waduh binatang keparat jajalanan wah barang tak dawuh kon bales lha kok mak jelek ning dodho upama dudu Baladewa tak kira wis katriwandan ora eling Purwodaksina yo Antasena kowe
wani karo wakmu kowe mentolo karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe tangih aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndarawati. Ayo maju kene. Kurang ngerti kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa. Siwa Mandura dikon males tak wales. Wangune nesu Siwa Mandura. Ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen. Aku lagi teko kok dicokot mongko gereng kaya buta. Weh lah. Iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku. Aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndarawati kuwi daya. Daya wujude Siwa Mandura. Wah, syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna, sapa sing arep gawe geger negara Ndarawati. Adhe, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe, ning aku njaluk ngapura sadurunge, Pakde. Sesinglon ana ing sandangan sing tok agem apa mbok anggap ana sing ora ngerti sejatine sapa kowe ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh mati aku Antasena lha kok dadi pet-petan kaya ngene kananku ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena mati aku Antasena. Aduh nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Sawai kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Kok dadi Baladewa barang? Inggih, nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde. Pakde Ireng. Mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Antasena Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wela dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu Rawuh ning negara Ndarawati ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi sing dadi Kaka Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten.
kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antasena ngopo? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ono wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalebatan kulo. Aduh, isyum Antasena ngopo to? Tok kapake. Loh, tanganku di atas semua, loh. Aku ora ngopo-ngopo lho. Kuwi senengane tumbak cun ora wong ora ono wong miloro kok udah aduh. Iya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndorowati? Iye sejatosipun kula agak jauh. Oh, kepidak iki apa wae. Tak kira nek batu baterai. Ono tak idak tak gelir mengarep kok. Iyung tak gelir mburi kok. Tak yer-yer-yer no kok. Aduh mulese ra jamak-jamak. Ya njuk ngapura karang ya ora ngerti kok ya. Wong edan ora kok ngaku kok wigatine apa? Dipun utus Pandya Bedhari Durga sepados pados srana pejaipun titah srana tedhanipun Bajo Barat. Kok ingkang mbok jongko aku? Sebabe apa? Iye. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndorowati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Mongko Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Baju Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndorowati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndorowati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani Baliya. Kandhawa karo Bethari Durga yen kepengin mangan wong Ndorowati kanggo panganing para Braju Barat dina iki tak ajangi jembar legane atiku. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Baliya ngono. Tutuk iku gundulmu lah. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe gak omong. Aja bocah Sukerta dadi pangane Baju Barat apa piye? Sembrono bali ngono. Inggih kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendo ngong wisanggeni maya Wisnu Pratendo ngong. Seno, biye. Aku ngatur ke panuwun yo. Iki kenario Pratondo. Nadian ku iku wisih mudo. Nanging lantep manggrai tamu. Yo, Pak Deti bodo bodo. Nih yo jombang tekan semono. Lu tekan semono biye. Aku mengar nage janji. Nage janji opo. Jadi sampean mau paring pangandikan nonton Seno. Nek ku iso madang ke kahanan negoro Ndorowati. Ku tak jarwani menyanganti bapakmu. Saiki Ndorowati wis padhang. Ndorowati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandone negara Ndorowati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana.
nyuwun pirsa karo Siwa Ireng. Antasena? Iya. Yen kowe takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal menehi wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nek ndi, Pak Dik? Lah, ngerteni ana. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang ndi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nek ndi? Lho la iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Tresno kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki ming menungso lumrah. Wondene menungso kuwi kedunungan ino lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kuwi mau aku ora ngerti. Iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampean mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe ki pengen takon karo sapa? Torto kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampean kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndrawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak. Kusiri kok meneng wae ora dandani kreta karo jarane. Lho, ling golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki lho. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe Karang Abang, Kananegara Ndrawati. Antasena, piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndrawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung leng goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndrawati. Tang samar pamoring sukma, sinukmaya winaya wing asepi. Sumi mentolong ing kalbu pambukaning warana. Oh. Ngono ya, Dik? Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu gane kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapak menyang endi, yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang bapakmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan bapak dewa tok tak takoni ora ngerti bapakku nek ndi. Isih urip ya wis tekaning pati. Aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono. Aja tok tirokke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen to mungsuh para dewa. Sing ati-ati ya, Nger. Yo, Pakde nyuwun pamit. Iya, Antasena.
yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitiran neng asto ngung kang mitiran neng asto aneng asto ngung Setyaki wonten timbalan aja wedi kangelan sira sun pasrahe negara ing Durawati ora bubadhe tindak dateng pundi Antasena sowan ngandhaki yen ta Werkudara mindran saka ing kasatriyan Jodipati dhewe mongko dadi kewajibanku kudu ngupaya penyang dilenggahi ngadiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mengaten menapa Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta ora badhe tedhak dateng pundi tak jujuk karang kadempel mesti wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung-bingung penggalihe mergo kakang kadange tuwa lunga saka negara kasatriyan ing Jodipati mula muga-muga praptaku ning karang kadempel iki mengko bareng kalian tekane si Arjuna lho iki yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu tuwa ya kuwi Madukara upaya menyang didunung ing kadangku si Jodipati lho iki kok ora bengistaken dawuh lajeng kundur paduka mbincang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Jeng Durawati sembah kula nderaken jengkar paduka Setyaki ya tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ning kang marajal saka selo-selane garu ing gawe geger kanan Durawati Setyaki sedika ngestaken dawuh kok Prabu diwaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene ya apa dikira Antasena wedi kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segoro tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Eyang Baruna muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe nyebar tekanan dinti ora melayu iso kobong tenan nun sewu nun sewu dengkul matos kira ya mau dipati ora ngemat ke onan terus dateng onan ini kok nganggu sepatu digajul ngon peteng wala turun dulu ajri kula ngerti ngawa Bathara Brama ngagem geninipun sepados mejaya Antasena ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawa to la tenan to ah terus pripun wa ah wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ora karo-karuan lha kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye wah la
pripun menika di guru? Apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning Kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku. Nek aku ora iso menehi wangsulan, ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang endi dununge wong tuamu ya kuwi Siwer Kudoro. Mulo sing gedhe pangapura kita ya nggir ulun ora bisa ngandhakake menyang endi dununging Siwer Kudoro. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhakake wis. Ora pantes sampeyan lenggah ning dampar Kayiwangan Silakandha Waru Binangun. Kudu mudhun, ora gelem mudhun aku sing arep kudunke. Aduh, ketiwasan Kakang Rodo. Asto Arjuna ulun maring adaw. Nadyan rada randhat prataningipun Kakang ana ing Karang Kadempel. Si Adi nembe wae jengkar. Nggih. Arti ndak menyang endi? Koko Rabu. Bingung raos sing manah kula ngupaya dateng Kakang Mas Werku Kudoro. Tumunten kula sowan dateng Karang Kadempel. Nyuwun pitedah kalian Kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lupia ingkang sampun kelampah. Kakang Mas Werku Kudoro menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing Wonotik Brasara. Papan anggenipun Kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun sitrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Suwarga. Gangsal welas taun gesang wonten antelinging Wonotik Brasara Kaka Prabu. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung Kakang Semar, kula apa ya bener mengkono? Wong niku diwenangake mbudidaya. Ulah wis wong salwangsul pendak-pendak Ndara Werkudara kesah tindak meniku adat saben ming mapan wonten ing Wonotik Brasara merga alas niku gedhe tumraping Ndara Werkudara lelabuhane tumraping Ndara Bratasena. Iya ya Pak. Mulane kuwi
Kula kinten ngendikane bapak kok cocok, Ndara? Kula kinten ngendikane bapak kok cocok, Gus? Pun mboten sakokean gunem tanpa guna, monggo dipun prepeki. Sopo, Gong? Alas sik brasara. Aku diperpeki iki maksudmu piye? Ya maksudnya diparani ngono lho. Monggo, Kang Prabu, ayo. Yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga Werkudara tenan mapan noning wong te brasara. Arjuna kula wonten maring ngadawi tak kanthi ayi. Monggo, Kang Prabu, kula dherekaken Kang Prabu. Dungane engkong
ler wuwuseng dene panca bebetoking ayam bono merak manguwuking pagagan om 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 mastunomo sidam sekaring bawono langgeng kulub Bratasena ojo kaget apan nulun ingkang boyong kita anggone nglakoni tapa ana ing wana Tebrasara prapting tengahing kula alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan lan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra. Wah, ora pangling kaya ruci Bathara Dewaku. Yo pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita apa wigatine dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan ruci Bathara ana ing tengahing segara ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan indah dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbangi ana ing jagat. Ngger apa to sababe panjenengan ulun boyong kelawan jeneng kita nganti prapta ana ing pulo cilik ingin dadi papan dununge ruci Bathara sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurning wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi apa to sababe nalika semana ulun paring sakabeh ngelmu iku marang jeneng kita sabab ya mung kita siji-sijining satriya ingkang bakal sinampiran kinarya srana tentrem jagat saisine ya mung kita wajibing satriya ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga runggi ngen kita bakal napakake jiwa kasatriyan mangrurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat kejaba ingkang kuwi nggih gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake kelawan jeneng kita dina samengko tanono liya mung wujud wayu katentreman nanging kita aja nganti bungah apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono kewajibaning satriya ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawigo nggir Werkudara Bremara remangos nyong ambreng ngengkati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah amara waryanto wah yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo ruci Bathara guruku mula kake paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine mara tata-tata kita tampani wahyu katentreman nggih. Gunjang kanjing langit kelap-lap maton lerkin sanging risang mawek gandrung ruci Bathara Werkudara kepiye sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu ewuh kaya nggonku bakal matur kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan gonku nglakoni tapa brata tingkemno netramu sak kedheping netra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara
kedeping netra wis prapteng ngono tik brosoro. Papan pangeran Sang Werkudara ngene pola lampah topo anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar nggih Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Laruto saking godho Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Werkudara guru kakek kuwi dadi kita ing mapan ana ing Tik Brasara alaku topro kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ing mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topo nanging kena ngopo kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satru ingkang ngolah topo satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggih ya syukur yen to pancen mengkono nanging sebab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalarane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gedeng Mrene. Wah. Nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing akon sapa? Ngorak-arik kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Turun-turun nganti keplayu pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer wah bapakmu iki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru pengen uraten trem uripmu wah kandhan kusik wani nangkis Werkudara kata-katanya ditangkis gini kose aja nesu wale ora nesu biye aku izin karo Bathara Guru rawuh mrene ngandak gini Antasena ngobrak-abrik kayangan ning bapak seneng ora seneng perkara apa Bathara Guru kalah karaku ora caturan Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe mudar aja sok pamer yo wis rasa nesu wah ora nesu piye golek ibu bumu rene yo ngrembi golek ibu kok ibumu rene kuwi gedhe banget ya wedi karo wong wedok cerewet bapak nek ndi topo hah topo golek apa golek wayu apa katentreman entuk gawe pak entuk Wis kaya petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kewengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Lah mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru ha
kakekku Werkudara tindak mrene. Antasena, kaki guru aku nyuwun pangapura ya kaki. Sepira gedene keluputanku, aku ndaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggahne kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbuya apa nggih? Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kaki Nrada aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Lah kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku kebelet. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye. Lah bocah pancen ya kaya bapakne jebles ora beda. Ile anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ning randi tata krama. Eh iso ora apa-apa wong bapakne ora randi tata krama. Werkudara. Iye. Ulun melu mangayu bagyo. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura. Di saka ngendi to yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Yo. Entuk gawe. Entuk. Apa yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok. Bathukku sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja wantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu tetep dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atene suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani montor rasane ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara Werkudara ki nek ngono kuwi. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, Petro. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, nolo garing syukur. Syukur den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Lho, iki bagonge karepe piye to iki? Kok digawe tengake arep ngopo meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap. Slamet sing ditanggap.